Aja. Lagi papat.
ingsun katon ning mata ayo duduk sanding ingsun pengen kapan ketemu maneh umpama aku toyo tatu sing tak tampa nanging aku ra mentolo umpama aku wis ra duwe rasa dik cahya lilo sampeyan arep nglakoni apa nanging atiku wis kadung tresno sampeyan mas seneng ngelirik wong wadon liya ora eling nalika semono susah seneng bareng kabeh dilakoni eling mbok yo kowe eling eling mbok ndang enggal eling janji atimu ora ana liyane nyatane ning mburi kowe seneng gudul liyane aduh Gusti kuatno atiku doa aduh Gusti sadarno pacarku iya mbok tambah dalu tambah meriah dasar piyantune bagus beksane halus nggih Mas Rokim Sakwadyabala gumpan nuwun ingkang tanpa pepindhan ingkang sampun derek ngregayaken swasana sampur candhaipun kula aturaken dumateng sinten niku niki Mas Agus Bapak Agus tasih wonten kadhapuk kalian Bapak Rebo kalian Bapak Suharjo Bapak Panut monggo sekawan ya 4 personil dipersilakan monggo ingkang sampun katuran jumeneng isih maneh Mas isih maneh iki jek siji babane oh iya Mas Gunawan mariki iya Cak Gunawan tak catet nggih mergo niki wau aku tekone ngguri yo mau ya ngono berarti ngguri ya ngguri ngono mantun iki persiapan Mas Gunawan kali Bapak Rusdi monggo ingkang sampun katuran mau monggo jumeneng nggih Mas Agus kalian Bapak Rebo Bapak Suharjo katuran jumeneng monggo ya gendingin nopo Popo wangi nggih setunggale sekawan kok wong Panut pundi Pak Panut Bapak Agus Pak Rebo Pak Suharjo kalian Pak Panut apa pundi kok kam monggo sekawan walah umeke laren rapat lemburi iki lho kok gempar iki nek kadung munggah saweneng aku iki jingkrak nggih tasik
Ya. Jok lali tanggung jawab. Wis ora ngarah atik lali iki. Nggih. Pupur wangi kepelut gurine. Apa? Sejuta cinta dangdut. Nah, pupur wangi kepelut sejuta cinta dangdut, sejuta cintae. Ya. Ayo, Nduk, ayo, Nduk. Oh iya, ya, ya. Iki yen mbok tinggal lunga aku ora suwe aku bali. Ora citra yen netepe janji.
Gimana? Langsung gerigis. Oke. Oh nggak ada. Kembang katresnan. Ayo guys, gerigis guys. Ya ya. Gerigis saja ulang gerigis. Saya suwe antar kuduke. Aku rika nangis. Apa tahan dirasane. Saya suwe riko tangisan. Aku riko hamyaya. Jojono kang perhatian. Ayo, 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 asik, asik, asik. Ayo bang, kari manis, kurang manis tambahi gula. Wes ya wes, sampai pikir kena bodoh. Kari manis, kurang manis tambahi gula. Wes ya wes, sing dipikir kena bodoh. Gerigis untuk utang gerigis. Saya suwe angker kuduke. Aku riko nangis. Apa tahan dirasane. Ya, iya. Hah? Oh naik, kembang kates naik. Apa sih kembang katresnan itu? Tasik tan iki. Dari gumanti kancane. Kembang tresno. Niki gantosan ta, gantosan gak Ji? Nggih. Nggih. Jenengan nanti terakhir aja. Pokoke Konek pokoke konek terakhir ku belenger. Nggih. Dintek-entek. Niki kembang katresnan ta apa Cak Ji? Nggih gilir gumanti niki kadang kita nggih kepengin seneng kian. Niki kadang kula Mas Gunawan. Injih matur suwun. Katuran nggih. jumeneng. Kadapuk kalian Bapak Bani tasik, Bapak Bani. Bapak Samiran tasik. Ayo silakan Oke. yang di jadwal ya. Cak Wanta, monggo. Kalian Pak Rusdi mboten napa-napa? Nah, mergo Monggo iki yang mang di tekone jadwal. mburi yo. Nah, tekone mburi yo ya tetep mburi. Tapi olah akeh Pak Segundo. Olah akeh nek mburi ku. Nggih, niki. Kalian Pak Rusdi mawon. Bapak Rusdi. Iki sing ngenteni. Cak Gunawan. Putih. Cak Wanta, monggo Cak Wanta. Ah, gerimis. Kangane ati sragenan Mas Agus.
Gini niki wau ninggal katresnan nanti mang wonge kok purik. Ninggal katresnan ra iso ngarani lagu. Mas Gun, iki syaratnya. Ya, iki lho maca apa ya ya. Ngerok. Jan. Sepatune go Michael Jackson. Alah alah. Intan suwe anggonku ngenteni sliramu Intan. Wingi cakut ketemu lho sampe. Iya, susah rasane hatiku. Kapan boyo aku bisa urip bebrayan marang sliramu Intan? Nggih sampe. Nanging pepalang sing tak depi, aku tetep tresno sliramu Intan.
Apa iki aku nyandeng sliramu dawa ayo kang dadi papojanku tolong ana rasa kangenku iki nganggo esem manis kang tak tunggu Kangen iki bisa mari yen sliramu wis gelap nambangi kang tak sare nawangi dadi tombo kangeni ati nangis sakjroning atiku nalika sliramu ninggal aku Apa sliramu ora krasa aku kudu sambat karo sapa asun rino lan wengi muga-muga Gusti ngijabahi soka pananggonmu bali bisa kumpul kaya duhing pundi taun nono windonono tak ing pucuking tresno balung nangka bebasane mung katon nyaton sliramu wae aja lali kawelingku muga-muga kamas janji-janjimu aku kan setya setuhu tak anteni nganti saelengmu iya nggih Pak Rosti Sakwadyabala ngaturaken gum panuwun ingkang tanpa pepindhan ingkang sampun kersa nderekaken regenging swasana wonten ing dalu menika niki embuh nggih niki candhaipun kula aturaken dhumateng Mas Brodin oh Mas Budi Mas Brodin kalian Bapak Lauri tasik wonten Bapak Lauri kalian sapa wiwi Pak Karwi iki wis ketok untup-untup iki Mas Budi senengane kalian ning wiwi salala iki senengane Mbak Auri ngenteni gak ono wong Cak Budi ya kali Pak Karwi pundi Pak Karwi Cak Bro Din iya aku tumen Cak Budi mau Cak Budi halo Cak Budi mana Cak Budi
Monggo, Cak Lur. Aman cabut saiki. Aman. Halo, Poron. Gendenge napa Cacu? Sepi-sepi kok. Jonggrang lamunan Pacitan. Roro jonggrang lamunan Roro jonggrang Sepi-sepi ora sepi belas iku ruwame. Turi, nggih turi mawon nggih. Soalnya niki mboten sepi, sing gadah damel mboten purun Diganti sepi kok tuh. niki lho Turi-turi. ruwame. Tenan tak kongkon rame iki. lah ya kok iso sepi. Sepi-sepi. Jonggrang. Coba dileken jonggrang. Kabeh prajuritmu wis padha gugur ana ing Palanggan. Mula dina iki kowe dadi wanita boyongan Jonggrang, kowe tak boyong ana ing kraton Pengging, Jonggrang yo dadi garwaku. Jonggrang. Kok ngene Jonggrangé? Ayo, kok iso? Roro jonggrang kowe pancen ayu tenan. Ora mokal yen aku nandang kasmaran. Waspadakno prajuritmu kalah perang. Mula kowe dadi wanita boyongan. Manut jogreng. Jaga bandang kumi aja maloko. Piye? Perang iki kanggo aku terus rampung. Bela pati kang Mas Prabu Kumala. Kang wis entuk laku ing wana segara. Tobat kowe wanita keparat. Ora ngerti yen Bandung lanake jagat. Putra Ratu Prabu Pengging Kamarmaya duwe aji sekti bendawasa. Roro jonggrang manutoson pundhut garwa. Manut wong ayu. Joko Bandung
jonggrang panyuwunmu tak turuti. putih tak tandur nek kebun aku
Sadrudin sak Wadyabala. Nggih, matur sembah nuwun kula sampun nderek regenging swasana dalu nika niki di sisa-sisa waktu niki Cak Narko juga hadir. Delusup saka mburi. Ayo Cak Bud. Aman suasana. Ayo Cak Bud. Yo silakan. Ya Cak Bud. Ayo cabut. Ayo Ini tinggal cakep. Silakan kita ngerok. Nah, gadis Malaysia ngerok. ya matur suwun dari grup Bunga Susah Nggih, ya. matur suwun nggih. Nggih, matur sembah nuwun. Rawuhipun. Pon supe Nggih, tanggal Pak Tahu juga 27 ya. matur sembah nuwun. Cak Bud. Tendander. Cok lali tanggal Dan- 17. Anakku terus siang. Oh, nang kene bengi moro. Siang, Mak, siang aja. Tendander, Ten bedander. bedander niku lho. Ya dipun aturi terus terang mawon niki Siang mawon. siang mawon. Siang jenengan dugi. Nggih awal. Benginya rok dangdut. Tanggal 31 mawon. Siang malam. Mojo Mojo Agung. asik. Siti moro. Mojo Agung nggih. Iya, Bersama Cak Tarno. enak nama sagas.
Sutra kuning ya. Gini ki wonten pamundutan ingkang kagungan kersa wau tesih wonten perahu layar. Oke. Ya, ayo Mbak Pur nanti naik ke sini ya, Pur terakhir, oke. Oke. Oh, Bud. Nah, Bud tengah sih lho, Bud. Mosok kok kena sapa sih katene? Ora enek nang kene. Kok tak banterno kapok. Oh. Bocah wani ta gak? Wingi nyak wani ta gak? Gak wani, Bud. Nyali munduk endi ana ngene kok digelut ya wis ta Bud kok. Oh. Wani ta gak saiki wingi? Nyawer ta gak bocah iki? Paling wedi gelut paling arek iki. Ngono nek wedi digelut ya. Ayo tak barengi aku melok gelut. Niki wonten pamundutan perahu layar. Nanti terakhir untuk perahu layarnya naik Mbak Pur ya. Liane apa? Sakarep sampean. Ora ri. Ayo Bun, asik, goyang lagi. Barang sia-sia iya Sudahkah Bud? Terima kasih Mas Tarto kalian Cak Bud ya. Ini terakhir ya, dikarenakan waktunya sudah usai. Ya terakhir niki pamundute sing kagungan Karena kersa saya perahu layar perahu minum layar Ambon. dan diminta Mbak Pur. Silakan naik semua. Ya, Mbak Pur
Dikarenakan ini purna, Ya, ini kan terakhir. Penghormatan yang ini punya lagu hajat. apa terakhir? Ya, Mbak Purwanti. Perahu Monggo, layar. monggo gimana? Monggo. Silakan. Perahu Ayo layar. Pak Mon. Nah, ini kan anu kok wis sepi kok. Wis kene wong, wis Rame ning ngomong rame. wis kene wong bisa. Nah, ini Iya. kan tadi kan ngomong.